Assalamualaikum, Sarah Nantika. Untuk G-Matters, G-Matters, jangan lupa subscribe, like, dan komen di channel YouTube G-Mat Radio Istana FM. Dan pokoknya share di sosmed kalian semuanya ya. Salam G-Matters, salam satu misteri. Kembali tim Cimat punya cerita dengan judul Mati Nagih Utang. Din Litang Jali, ditulis oleh Sudiono dengan pembawa cerita Ki Banu Asmoro. Warga Dukuh Pudak podo muji syukur sabab renovasi masjid kaya sing dijanjake Pak Lurah Anyar wis rampung. Saiki masjide katon resik lan bawira. Jamaah masjid utamane mbah-mbah kakung dadi krasan lesean ana jerambah masjid sing dikrami gilap. Emane masjid iku durung duwe mimbar kanggo khutbah. Rampung sholat maghrib kena dipestekake para jamaah sepuh mau ora mulih, nanging ngenteni sholat isya pisan. Ing antarane para manula iku ana Mbah Noto, Mbah Naryo, Mbah Muji, Mbah Halim, Mbah Gatot, Mbah Suryo, lan Mbah Rekso. Sinambi ngenteni wanci isya, mbah-mbah kakung kang racae wis dudu mau padha ngobrol ngalor ngidul jalaran ana omah ora ana sing diajak omong. Ana sing nyritake anake sing sukses urip ana kutha, ana sing curhat, ana sing ngomentari berita sing lagi rame dadi pocapan lan liya-liyane. Wancine ngepasi sasi November ngancik mangsa udan. Sing aktual dimot ing media masa keri-keri kibab teror ula kobra. Miturut asil panelitene ilmuwan, ing wiwitan mangsa rendeng iki ndoke kobra podo netes. Sak tetesan cacai 10 nganti 20 endok. Bayi-bayi kobra iki podo nglencer menyang endi-endi. Dene babone golek pangan nganti tekan pemukiman penduduk. Ono singiro habitate kobra wis rusak mergolahane entek kanggo bangun pomahan. Saingga ulane keluyuran golek memangsan tekan karang pradesan. Ono singarani panganane kobra wis langka. Awit bongsone kodok, manuk lan liyane entek diburu menungso. Mulo saka iku kobra banjur luru pangan nganti tekan kampung. Waktu iku dokoro jam loro bengi, pitik ing kandhange Mbah Rekso kemrubyak rame. Krungu pitik gleberan Mbah Rekso cekekal tangi karo nggawa senter marani kandhang ing mburi omah. Jebul ana ula king kobra ireng sing ujare kandha duwe indra pangbondo lan pandeleng tajem banget. Nganti bisa deteksi mangsa sing adohe 100 meter. Kobra mau wis ana jero kandhang siaga arep ngancap jago.
ora seronto Mbah Reksa geret wani buntute ula kobra mau banjur arep diuncalake adoh. Nanging kujur Mbah Reksa nyandung watu nganti tiba. Ula kobra sing dicekel buntute wal banjur ngulet nyakot lengan tangane Mbah Reksa. Sakwise nyakot Mbah Reksa king kobra mau mlayu tleser-tleser cepet banget ngadohi kandang pitik. Mbah Reksa nyumurupi lengan tatu dicokot kobra. Ora kesuwen dhewe inggal mlebu omah golek stagen kanggo naleni lengan tangan bagian dhuwur. Karepe wisa ula kobra sing kawentar mandi kuwi ra terus katut iline getih menyang jantung. Wancine isih jam loro bengi. Yen nganti ambruk banjur sapa sing digugah dijaluki tulung ngetrake nyang puskesmas. Itungane Mbah Reksa mleset. Nadyan lengene wis ditaleni stagen nanging awake krasa panas. Ambekane sesek lan lengene sing dicakot kobra mau abuh werna ireng. Mbah Reksa lemes. Pandulune pet-petan. Bareng iku mandangi adzan subuh Mbah Reksa tinggal dunya tanpa ana wong siji-siji sing ngerti. Dino Slasa wage esuk dukuh pudak geger mergo jisime Mbah Reksa tinemu kaku. Saka ciri-cirine tatulan stagen sing ditalake lengen, warga mesthekake yen tiwasi Mbah Reksa mergo dicakot kobra. Anak barepe Mbah Reksa barep sing ana Ngayogyakarta prapto. Lan adine sing ana Malang peno dikabari supaya enggal bali. Dudu wong Jawa yen ora sarwa itungan. Slasa wage neptune Slasa telu, wage papat gunggung pitu. Banjur diitung gunung jugruk segara asat, gunggung pitu tiba segara. Dina sing apik kanggo ngubur jisim. Bareng prapto lan peno sekeluarga wis teko jisime Mbah Reksa banjur dibudalake menyang makom desa. Nalika jisim dijugurake jero luweng, sing nampani ana ngisor Pak Mudin prapto lan peno. Bengine diwiwiti tahlilan nganti mengko dina kapitu. Sing padha tahlil ya jamaah komunitas mbah-mbah kakung lan para remaja masjid kono. Sing mimpin tahlil Pak Ustaz Zaini, imam masjid sing kulino kanggo salat Mbah Reksa. Dina Kamis esuk prapto pamit bali menyang Ngayogyakarta. Miturut prapto dhewe mung entuk izin prairong dina. Dadi dina kuwi kudu wiwit nyambut gawe meneh. Dene peno dikongkon tetep ana kono ngiras melu tahlilan nganti dina kapitu. Dina Minggu esuk Agus, sopir pikep buruwe nanang juragan wedhus ngudunake wedhus lanang dipasrahake marang peno. Agus kandha yen wedhus mau dituku Mbah Reksa kawit panjenengane isih sugeng. Pesene Mbah Reksa wedhus mau supaya diwenehake anake sakwise dheweke tinggal donya. Sakwise Agus mulih peno ora bisa ngempet tangise. Dodone sesek, atine kronto-ronto. Samono bapake anggone wegah ngrepotake anak mergo saknyatane anak-anake durung bisa mandiri. Dino Minggu esuk wedhus dipragat kanggo tahlilan dino kapitu utawa malam Senin Kliwon. Dino Senin esuk nalika penoto-toto arep balik nyang Malang, nanang moro. Dheweke njaluk duit 3 yuta regane wedhus sing dibeleh wingi. Peno kaget jalaran ngira yen wedhus sing dibeleh kanggo tahlilan wingi kae wis dilunasi bapake. Sebab Agus supir kandha yen wedhus iku pesenane Mbah Reksa kawit panjenengane isih sugeng. Nanging miturut nanang, nalika Mbah Reksa isih sugeng panjenengane nate pesen wedhus cacah 5. Wedhus 5 mau siji kanggo tahlilan 7 dina, siji kanggo tahlilan 40 dina, siji kanggo tahlilan 100 dina lan loro kanggo tahlilan 1000 dina.
Wektu pesen Mbah Reksa ngendika yen duwite wis ana. Mula nanangira duit kanggo wedhus 5 mawis digawa putrane. Amarga penora ngerti masalah tetukon medus mau, mula dheweke banjur kondo marang lanang yen njaluk inah kanggo nglunasi sauntara utang dhisik. Rega wedhus 5 arep dibayar sawise dirembuk karo Prapto sing wis ndisiki bali menyang Yogya. Dukuh pudak geger sebab wis meh sesasi ana teror bangsa alus. Ing wanci bengi Udakara tabu 11 nganti 12 keprungu swarane wong mlaku nyedhaki lawang arep. Wong mau banjur notok lawang karo muni, "Din Lintang Jali, Din Lintang Jali." Sakwise muni ngono keprungu wong mau mlaku ngadoh. Teror mau kedadian meh saben bengi. Mula warga padha kekes utamane ibu-ibu. Tujune bocah-bocah cilik wis padha turu. Warga eling nalika isih padha dadi bocah cilik biyen diceritani wong tuane nate ana teror makhluk halus. Bangsa alus iku notok lawang arep banjur muni, "Den Licong Culi." Jari wong tuane ku mono suksmane wong tinggal dunya sing gentayangan merga nalika dikubur taline pocong lali durung diuculi. Marga ora sampurna anggone ngubur banjur dadi memedi pocong. Gentayangan goleki Pak Mudin. Karepe mono laporan, "Pak Mudin, taline pocongku lali durung kok uculi." Lah teror bangsa alus sing saiki munine beda. "Den Lintang Jali, opo maksote?" Warga pudak podo musawarah kepriye carane supaya teror demit mau bisa ilang. Asile rembukan api ditakokake marang wong pinter sing ngerti dunya ning bangsa alus utawa alaming lelembut. Ono sing diutus sowan Pak Yai Haji Maskur, ono sing diutus sowan Romo Kastari. Pranyoto pituture Kiai Maskur lan Romo Kastari podo, "Ora usah digawe geger, ya ora usah wedi, aja dianggep teror. Jer maksude lelembut iku mung arep ngelingake ora ngeden-ngedeni. Iki ana gandeng cenenge karo warga kang lagi wae tinggal dunya. Nanging utusan mau nyuwun pirsa, sing gentayangan mau arwahe sapa?" Kiai Maskur lan Romo Kastari ora gelem bloko. Alasane kuwatir yen dadi fitnah. Sejatine warga isih penasaran mula padha klesak-klesik duwe panyono. Yen sing gentayangan mau arwahe Mbah Reksa. Merga swarane bangsa alus mau memper swarane Mbah Reksa duk isih sugeng. Kiai Maskur lan Romo Kastari mundut amrih warga sabar ngenteni 40 dina. Dino Kemis Legi wulan Desember Prapto saka Ngayogyakarta lan Peno saka Malang sak keluargane padha teka ing pudhak. Wong loro banjur rembukan bab duit tukon wedhus sing durung lunas. Prapto lan Peno kepeksa golek utangan yang kantore. Wong loro lagi bisa nglumpukake duit 10 yuta. Yen wedhus 5 rega 15 yuta ategesih duit utang 5 yuta. Iki wasiat dadi kudu diugemi lan ditindakake. Niate mengko yen ketemu nanang arep dirembuk meneh bab utang duit wedhus kuwi kepriye apike. Prapto lan Penaga wis krungu tembang rawat-rawat ujare mbok bakul sinambi woro yen sesasi pungkasan iki warga pudak kekes diteror bangsa alus kang dinuga arwahe Mbah Reksa. Dino jemah esuk Agus supire nanang ngetrake wedhus sing arep kanggo tahlilan engko bengi malam setupon. Tahlilan 40 dina ning Mbah Reksa. Kira-kira tabuh 5 sore ana taksi mandek ana ngarep daleme Mbah Reksa. Sing mudhun saka taksi Safiuddin saka Jakarta. Wong telu, Prapto, Peno, Safiuddin banjur angkur-angkulan. Wis-wis Safiuddin ora ketemu dulure misanan mau. Safiuddin njaluk ngapura merga lagi bisa teko pudhak ngepasi 40 dinane Mbah Reksa. Wong telu banjur rembukan wigati.
bab utang wedhus serga 15 yuta lan bab anane teror bangsa alus sing dinuga arwahe Mbah Reksa. Bubar sembahyang isak para jamaah masjid dipimpin Pak Ustadz Zaini wis padha nglumpuk ana daleme Mbah Reksa almarhum. Tahlilan 40 dina iki sing teko akeh. Nanang juragan wedhus uga melu tahlilan. Sawise tahlilan lan dahar wis rampung, Safiuddin nyuwun wektu setitik kanggo matur bab wasiate Mbah Reksa. Dening Pak Ustadz Zaini diwenehi wektu. Para sederek jamaah tahlil ingkang kinurmatan, sepisan kula nyuwun gunging pangaksami nembe dinten menika kula saged dateng pudhak mriki sowan wonten ngarsa panjenengan sami. Kaping kalih supados mboten wonten pawartos ingkang warsuh lan gibah. Mundi dawuhipun almarhum nalika tasih sugeng kula aturaken bilih sampun watawis kalih utawi tigang warsa kepengker Mbah Reksa nitip arta dhateng kula saben wulan. Sak menika gunggungipun sampun nglempak 3 yuta. Arta menika kangge mundhut mendo cacah gangsal dhateng Mas Nanang regi gangsal 12 yuta. Mendo supados dipun pragat setunggal kangge tahlilan 7 dinten, setunggal kangge tahlilan 12 dinten, setunggal kangge tahlilan 100 dinten, dening kang kalih kangge tahlilan 1000 dinten. Nyuwun panjenengan sekseni arta gangsal 12 yuta kula aturaken Mas Nanang sak menika. Mas Nanang monggo arta gangsal 12 yuta dipun tampi. Kaping 3. Miturut dawuhipun almarhum arta ingkang gangsal 12 yuta supados dipun sedekahaken dhateng Masjid Dukuh Pudhak kangge mundhut mimbar khotib ingkang dumugi sak mangke dereng wonten. Nyuwun panjenengan sekseni sedaya bilih arta gangsal 12 yuta sak menika kula aturaken dhateng takmir masjid. Monggo Pak Ustadz Zaini minangka ketua takmir masjid kersa nampi arta gangsal 12 yuta. Mugi-mugi sedekah kala wau dipun tampi Gusti Allah minangka amal utawi sedekah jariyahipun almarhum. Amin. Mekaten atur kula nyuwun gunging pangasami menawi wonten ingkang kirang wijang wijiling wicara. Menawi wonten ingkang boten meranani penggalih panjenengan. Jamaah tahlil padha mulih nggawa berkat. Sakweneh ana sing ngulapi luh eling bebudene Mbah Reksa sing ora gelem dadi sesanggane liyan lan ngrepoti anak-anake. Uga mikir mejite durung duwe mimbar. Ana sing klesak-klesik yen ngono den litang jali. Ngelingake Saifuddin. Maksude Saifuddin anggonmu ngulihake utang aja lali. Muga-muga sak terusé warga Dukuh Pudhak padha ayem tentrem kalih saka sak kabeh ngrubeda nir ing sambikala. Ora ana teror, teror kobra, teror apa wae aman kaya kang dingendikake Rama Kastari lan Kiai Maskur. Semene cerita saka aku, salam Jimatres, salam satu misteri. Au. Assalamualaikum, Saran Nantika. Untuk Gmaters-Gmaters jangan lupa subscribe, like, dan komen di channel YouTube Gmat Radio Istana FM. Dan pokoknya share di sosmed kalian semuanya ya. Salam Gmaters, salam satu misteri.